transport tak jak mrene iki kejaba nderek ngarep-arepi penggalihe para sedulur sing kena musibah supaya orang lokro ayo padha semangat meneh iki adik-adik jak gojekan nggih ayo adik-adik sing luweh cendhek saka aku sapa Dwur sing luwih cedhek saka Mas Pur. Nah. Kene. Iki teguraku iki. Wah, kowe kalah Pur. Kene. Iya. Wah, gak mbare klambine. Ha kowe kuwi ni depu iki, sepon bok kene iki. Iki iki karo kowe mau ndi, Pur? Wah, gambare apik banget. Gambar apa iki? Gambar apa? Sepon bok. Wah, Gambar apa, Dek? Iki gambar apa iki? Iki gambar apa? Iki gambar apa, Le? Iki lho. Iki. Isane meneh gambar apa? Nggih, paringi susu. Sini. Nanti diparingi susunya Bude ya. Dari Bude sana. Sama Bude enggak boleh nangis. Nggih. Waduh. Dek, namanya siapa? Tapi Sapa? Gapet. Dapet. Jenenge iki Dapet. Mau. Heeh. Mau potongane rambuté apik tenan iki. Mone jenenge Pahin saiki Dapet. Jenenge Dampit. Dapet hadiah ya, Bu. Iya, Dapet hadiah. Dapet dapat hadiah. Salaman sih. Iya. Salim saya ni. Iya. Budhe disun. Salim. Budhe disun. Salim. Iya. Budhe disayang sih. Iya. Budhe disayang. Disun. Wah. Cakat. Dinek. Biantil mengarep biantil. Tapi aku ni ngambung nyekrek. Walah. Iki om Yasun om. Disun Pur, dali jabur. Hadiah sing mas. Oh nggih. Iki jenenge sapa? Jenenge sapa? Nama Renaldi. Renaldi. Iki sampeyan. Hah? Ronaldo. Iki mergo sipur kabeh ndodok kabeh. Iki mergo sipur piye? Wong iki dipolke, Pur. Pur, ngatek to, Pur. Iki wis pol banget iki. Umure pinten? Ngawet tiru rambutmu abang ku lho. Ora apa-apa, ora Sahrul Gunawan ngene lho. Lunga iki. Oh, pinter. Nek wis oleh gak ke bapakne. Pinter nggih Dik iki. Umure pinten? Loro. Telu napa wolu? Telu. Songo apa 10? Wah. Songo apa 10 songo. Umure pinten? 11 napa 12? Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe juga channel kami lainnya, Plesetan TV dan Setiawan Eka Rahmanta.